saking desa jaraan tulung agung ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Dadi mugi lestariya kabudayan kita kita budaya raga yuk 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 warga jaranan cipta budaya mijil saking desa jaraan tulung agung ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Dadi mugi lestariya kabudayan kita cipta budaya jaraan tulung agung ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Dadi mugi lestariya kabudayan kita kita budaya ayo yo kita awas sayu ger sing sayu lan uga sing rukun ditata barisaning para satriya-satriya cipta budaya ayo ayo pakene kantri blaning trek-kinasing para turangga capi rawit ayo nduk sing ati-ati cipta budaya ijan ya lolo ya oh ya
Durungga cilik ya durungga sampe rawit Pak. Oh ya. Gawe kupon takon sarata rukun akeh kang kayung-yung dadi srata iku datar jemu nyawiji ing tanemu condonge kalem lampai rayun-ayun ger lampai rayun-ayun Saudara para ramu kanca-kanca kali turi yuk Oh ya. Akhir. Yuk. Hey. Oh. Akhir. Oh ha. Yuk. Up. Hey!
Op. Oh, ya. Gesek gesek gesek. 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 Op. Ya. Hae. Oh, hae. Oh, budaya urip nek kok kaya ngene. Asik. Ayo blek. Mas Pramolo iki. Tayangan yen awan radoyan mangan. Mongklisi
Prini ki mung teko, awake rada gembrot. Iya. Kowe nang ngendi pirang-pirang dina tak goleki ra ketemu. Digodho sapa? Apa kae nganggo klambi biru saja pantes ora katone ayu yen tak sawang Nyapa Mas? apong guyu jebulane anake Pak Setu apa bisa dek aku nyanding sliramu prawan desa anteng toya lugu awake cilik ora pati lemu ayen ora weruh enteng sirah dadi kalu adek Sutini prawan desa anake wong tani Ya Mas. Dek Sutini Sutini. yen guyu ora kuwati Ya Mas Res. adek Sutini Dek Sutini. prawan desa sregep ngaji adek Sutini kapan bisa urip nyawiji jaluk apa dik bakal tak turuti lambi anyar bakal tak tekani apa jaluk gelang kalung sing dadi waton sliramu gelem rapi ya kudu gelem kaya tuwek biyen ya ora biyen tau sapa kae nganggo klambi biru sajak pantes ora katone ayu yen tak sawang amung goyang guyu aja bulane anake Pak Setu kapan bisa Mas aku nyanding sliramu bujang desa sing katone alah iki kuru saiki awake cilik ora pati lemu yen ra prawan desa anake wong tani adek Sutini ayen guyu ora kuwati adek Sutini prawan desa sregep ngaji dek Sutini kapan bisa urip nyawiji jaluk bakal tak turuti klambi anyar bakal tak tekani
apa jaluk gelang kalung sing gede watan siramu gelem tak rapi. Hey, oh op, oh he, oh ya, oh just, yuk, hey. Lo yup oh ya oh ayo bergoyang bersama Citra Budaya. Tentunya ada Brigat Audio, Zona Audio, dan juga SGD GP Audio. Hey. Wali
jangan tiali. He, ho, ye, om lah, oh, goyang titik. Was ayo kirawas ya sing ati-ati oh